sampean ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora gugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora gugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari, nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jiro lupat teksek ngono kuwi ya. Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Dai Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi ngrambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Bagong? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jolipati, nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra karo. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk ditumbang lho lho. Entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum berdua. Mboten kang nyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar. Ora Petro, Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedip. Mun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, betul ora wadul ora matur karo pepundhen Pandhawa.
Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Nek ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petro mboten nonton kalih gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrak, Tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning Metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kowe. Kowe njaluk bapak ora tau dikai. Petro dalem mundur sikik, mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kaya salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki hitungan cacahe pira? Ditunggu. Si, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Dirasa. Kowe nang kono to yem. Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Jiro lupat. Lho, kok main bapak terus? Bapak kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho, sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipethuk pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinandrawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok sering perkara kula wis paham. Dadi
Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus nyang jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus ke Lima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijaba ngentranti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondhene niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga ditukani karo Bendara Munjadipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo Bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngoten. Iya, Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa ngono niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petro Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Kuwi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkul ngocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka Jamus Lima Sada. Cis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriyane. Gara-gara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jiro lupat teksek ngono kuwi ya. Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Dai Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manem bae taberi.
nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambake dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Joypati nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra ngerti. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek omane nek ngene. Kowe jire ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae ora aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora sak nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tunduk. Anak-anake Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacun nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacun nantang ngene iki iso luleh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putuk. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu napa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jaman Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Majati yen tinumbaran pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Nyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Nyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Kuwi nggonku.
aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbak ora kowe wedi karo kowe ayo. Nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wih? Ngerkos kata kejauh. Rajos Jiri ora sakaken gelem tamukan ayo karepmu piye wae sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem ora gulung wae metu coba legane aku Bagongan lah kowe iki ngopo nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. Santai. Lah sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok karo yo mangkat yo saiki yo ndas ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane Puntadewa barang kok tentang yo sing gedhe pangapuramu mboten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pamit madhal pasilan jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula mawon. Iya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik nggih. Ndara nek kula mawon nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nek sambi kula. Waduh kok wolak-walik lho mong. Yang aku lunga aja ya. Inggih wis paken jauh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya jam inggih. Ayo kangen no ya inggih. WA-mu isih kae sing wingi to inggih. 081125250 Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Ulemu banget. Kowe aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangannya aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Nyun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro nek pun suwah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude kono kawan, betone karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe ngenane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan niku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Nek boten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun Indra Janaka. Iya sing ati. Ndara Abimanyu sehat? Sehat. Ndara kula nyamame iya sing ati-ati Bagong. Kok ya nggih sing ati-ati, cerewet wae.
Tonyo modar kowe. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ngene nggih mengke ndak Selak Petra malah gelut kaya Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Iya ta? Iya. Ngoten nggih? Iya. Ada Iya. Kon nggih? Iya, Pak. Kon nggih? Mbah, caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa Prabiya. Waduh. Ndara Janaka Mengko yen wis tekan Karangkadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara kula Kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Wis sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih. Iya. Ajarian putra lamun kawekasan. Ora sing aku rak mbelani dapurmu ya. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung arep metu kok. Lha tegese kowe mau ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mutar watu. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, kuwi isone ampuh ki mergo saka kersaning sing gawe urip. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modern. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kowe? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur pustaka Jamur Sriposada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung ning kene dadi bledok. Sidede bledok-bledok. Si bledok, sidede bledok. Angel kata-katane. Ngono wae, wis
diiklaske. Mati ya esos wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar to. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara, kowe sing musuh Ndara Baladewa, kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru len nata wayang iki kudune nang kene. Gandakan. Mulak malih kowe. Nek carane ketoprake metune saka kene ora saka kene. Duduk ngono kok duduk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Modar tenan iki. Mengapa? Kowe ngapa lho? Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Giatut kaca Antasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot kaca Antasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cara berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha lepethok. Kowe mbiyen SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembak gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngapa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Dene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepethok ha to. Guyon lah. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba ya. Gong. Nun. Truk. Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih.
Bagong Doyak sapa? Polisi. Anu nama lu. Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong pangan mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah kuwi mau diundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon ngrincung sikile. Modar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Kon ngerti ceritane? wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garwo Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwo Kakang Turjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenan ah. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilane ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora enak ketulanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-hapusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sumut ki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe sih? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Goblok ora. Nah maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ora? Dandani napa? Tak dandani Petruk Doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong Doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Wah lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan, Gong. Lancang kasar. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Lancang. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, biyen iki ndukuke wayang nganggo sasmita to. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil-kutil tengkul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Oh. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong. Nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke. Tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampekan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Dekmu.
Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe aku. Pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngesepi sumimpen telenging kalbu. Bukaning warana tarlen saking wis ora Bagong kuwi piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lunga ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhek kaca, jejeki siramu. Iya. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek Suden kudu mlendrong apa? Aku kudu ora ketang sithik. Ala mlendrong ya ora sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Dadi ku katur Pakde pangestuku tambanono ndak gegem dadake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa to. Ora wis angel diganti wis wis. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muncak. Ah, wis sedina ming pisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja tuwa-tuwai, aja tuwa. Anu apa rasa diputer-puter kok. Ndak wah volumene. Nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngatur sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omong wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ndi? Tawasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Yo, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara saman to, Yayi. Pakadure Baladewa kakakku sampeyan. Pun ngenten niku ora apik, pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sabrono, aku ki yo golek panguripan. Yo, Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandhangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Lakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki ning kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong kok ndak ketara. Iya.
Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kataku. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing medhok apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Daratacina kaya ning men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah bali. Wah. Konslet ya, Tru. Telake mingsle. Nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, iki anak arep bola dewa karepe piye? Manus maning jajalan ate iblis anak. Iki aku kok medhep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara bola dewa iki? Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur-ngawur. Iki Kinata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Kinata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing iso ngembari karo aku iki men Petro. Iso nyora padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Wes, ora sandat aku ya belum tampukun. Ayo nang kene. Ditentoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, lakon mati dening aku. Ah, mati dening iblis lalat menungso. Bajigur konangan. Wah. Sopo iki? Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werkudara, aku Werkudara, tutu Werkudara wah edan. Sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun Kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora pati ndugamana kaya ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan
Lah kok jebul ora paling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara. Kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Mula to kae sawangan. Satu nggih lampaning ngedapi-dapi kok ora Bu piye kok ora Bu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lampaning ingkang dereng kelampah meski mawon kok ora Bu mboten badhe kekilapan dhateng lampan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lakon apa Setyaki kula semanggaken Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri-kiri nanggana jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestuwara kon menapa kok gumujeng lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane kang Prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Durung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti kaya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Nggih ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala, kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tuh tandha pitakon pun Kakang lha kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta. Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jangan ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istirahaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Dewa, pun Kakang mentolo karo Petruk, kamu kowe mentolo karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong kene kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasana. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing go pustaka Jawa Semana dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ati saku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus 5 sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa kuwi luput saiki rasana. Walah idake sapa? Mbuh sapa?
Wong areng ngidak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane ora Bu piye? Satriya duwe nalendra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. kok ora Bu? Piye? Piye Yai? Diapure kowe lah ngono aku. Kok ora aku sampun. Anggepe kaya bala dewa tenan iki lho. Lho muni Yai kok ora entuk yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok ora Bu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kalau ana salon sing buka. Kok ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki yo ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Wirantosena. Lho Haji Lopo, Werkudara ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kowe yang ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya winggone. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo iki tengok kene. Yo. Madhep rene. Bu Haji Kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene wartawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane wali Nirwata Majati, waluyung kene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi pundi pustaka Jamus Lima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa dituntung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu nek loro wis banget? Wah, wis ra iso apa pemeng mripate tok sing kedhap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokane loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Lima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih, nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpung loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangan sak
Oke-oke, engko omong nek sing bayar aku. Wah, dagelane Pak Dik Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih apal wae isih. Caopen e. Wis padha mangkat to niki ngestaken nyuwun pamit jiron sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono iki. Manggyat kurda kota kaping irika sang pinarwasa irika sang pinarwasa Koko Prabu nggih Tengapan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel Ya pun Kakang nyuwun ngapura yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbunata Ndarawati. Wekasan Nyidra pustaka jamus miang jimat lima soda. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ing boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima soda, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya muga-muga Kresna. Kok ora Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siat-siat ndak menyanti. Perkutara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan kula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kalahan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, Sak dawuh perintahe lamun siadi bangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. yen pancen kaya mengkono aku mestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang ya bakal sowan ngersani Kakang Badranaya. Wah.